ijo ijo sing abang rak pirang-pirang aku wis duwe bojo aku ngerti aja mbok suwi jelas julid ya ya jelas julid sak keluarga Gelar tayung kabupaten Grobogan lumantar bagi Bandar dan Matio Laras.
Lumantar Nirmala Audio Rental Sound System Backup HD Multimedia Live Streaming. SLS lagi. Dinglek kursi SLS sih ben gak ada.
katone kowe larang udan Mas Nopaja, Om Kemput, kula mboten Om Kemput, kula Om Willy. Kula Om Willy kok ya. Hoi, tanggo. Mas
iya blas. Sapa nih? Iya Ti. Oh, Mbak Santi loh. Tak kira Rio. Ayo, ngantene melok mletre ngantene. Aja lali ngombe. Lanangan apa umpamane lho ya. Siang matara ati manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang tiasa lasmi ayo Yus silene saksi berani datang melenjani janji sabaya ayo Mas sabaya pati syuting kamera Tom Cakawesi Bagong Yeneng CS Wale
biyen tumeka saiki kuku kae kembang cerita wayang wengi nanti kakek rino Patio Paras Kemantar halo halo Nirmala Audio Rental Sound System Backup HD Multimedia Live Streaming Motor Sebut sing digawe kayune jati to ele disambang ana aja gawe kelon susul sono sing etan kali kula kali arep nyebrang rano lote etan kemati kula yo kemat etan kali kula kali arep nyebrang rano lote etan kemati kulon yo kematian tak timbang padha abote srengenge kulon parane kudungan nanduk rak teles kotaan yen ati seneng yen rasane yen ora kepethuk rak nangis kita waduh durian kepati satu tinggal sebulan cintaku bukan cinta buatan seperti paku
Sangga jagat pawon ketang raja separo wae nyanding trunate kelakon trimo nyawa saka kene Sangat diri tulung agung jajan desa melangkori senebigire saya bingung langsa sajroning ati numpak karjarane siji klambi ireng suwe undang duwe pacar sing ati-ati yen wis seneng kandha walang kekek walange kadung walang kekek isih bisa ya mas sangkari majinggo saupama anakku sing ayu dhewe elai isih gede pinter sekolahe takut kang bocah ayu aja kong pijer nesu yen dituturi siku supaya selalu rahayu senenge diri tulung agung sajak bisa ngelakoni senebigine saya bingung langsa sajroning ati gunung mana yang paling tinggi tidak melawan gunung Merapi lumpur mana yang paling sepi tidak melawan diri sendiri jare rujak degan dicampur belem jarene ngakune sayang jebulane kowe ngapusi ketang godhong rak desane mangan rujak sambel caos sejatine aku yo kepengin arep ngajak kapal api kapal udara kapal silam pakai titiran bukan pemilik bukan saudaraan siang malam jadi pikiran kadang sapat rasane lagi mangklung ulang diteluk ngaku gone ngempet setengah mati sokapang disiku mati anakku sing cilik dhewe elai besok gede pinter sekolah Studi Gelar Mayong Kabupaten Gerobogan Pasar Madya Laras Madya Laras Nirmala Halo halo Nirmala cangkari mas Rekon Hadi singgo
aturi golek bojo sing tresna welas sejati pungkasane sliramu digawe gelo ora urus saikine dadi rondo nanging piye kabeh mawas kebacu ibarat berabeke dadi seka mula ketengku iki tanpa kekena ngerti kono Mas Willy sing tak tompo janjiku biyen aku sago ngenteni welan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak rasani rondone ora ngira sampe Lebono Berjalan selasih
Toyok Kabupaten Grobogan Montor Pagiban Garatan Matio Laras Matio Laras Nirmala Oriental Sound System Bakro Multimedia live stream ingkang bekesan sedoso-sedoso ngeten ler sedoso kidul sedoso Bapak Sutiyo, Bapak Dargo, Bapak Kardi, Bapak Sukir, Bapak Pandi, Bapak Setiyo, Bapak Sarmanto, Bapak Gendut, Bapak Gandu, Bapak Sokardi, Bapak Darto, Bapak Siono, Bapak Tono, Bapak Sparjo, Bapak Santoso, Bapak Purwito, Bapak Pargono, Bapak Sutar, Bapak Teyono, Bapak Sukoco. Mas Kucing, 10-10 Mas Kucing. Ayo, sampore. Mas Kucing 10-10 wes genep 20 kurang sinten Pak Sutiyo kirang sinten monggo sing yang dereng-derek monggo sinten monggo dipun jangkepi kalih dosa. Beksan akhiri kalanggan sang punika papan wonten Toyan Pojok Tawang Harjo papan wonten ispanipun panjenenganipun Bapak Sutiyo dipun arengga wonten Matio Laras Nirmala Audirental Sound System Bagong Multimedia tasih kirang kalih Pak Sutiyo kirang kalih sinten malih monggo nggih cangkep Pak Sutiyo monggo cangkep kali dosa saking para kadang-kadang Matio Laras Jiro Lu Aa yeah. Anakku sing bagus dhewe duh lae tak tresnani esuk awan sore tak kotange bocah ayu aja mung pijer rasa dadi bocah sing lugu besok gedhe ben dadi guru megah mendung yen tranggile ngombo sisih tega nyaman tega ondong ngeling-eling kebajiane jare lunga
pulang kerap jualan kain siang malam selalu kuharap jangan sampai cari yang lain Kapal api, kapal udara, kapal sinan pakai titiran, bukan famili bukan saudara siang malam dadi pikiran. sawung galeng rak wayang kuno sing digawe kayune jati yen to eleng disambung ana aja gawe gelo ning ati Anakku sing ayu dhewe lae doyo doyong nang pinggir loro ayu moblong ayu moblong marake bingung menang lawe kloso amon yen ra kowe aku doyong nang pinggir kali ayu moblong ayu moblong aja elah ri bebemu ana opane sonatimu piye rasane doyong nang pinggir kali ayu moblong ayu moblong dadi pen beras kutah pitike ucul durung dinikah kok wani kumpul
Walik, puter. Puter.